Tak kendenge Mas Bayu ya. Sembarang. Lagu-lagu. Lagune napa? Lho lagune napa? Sembarang. Aja sembrono. Yo, Mas Budi. Ini topel makan Budi karo Bayu bagus ndi? Wah, ya bagus Mas Bayu to. ya ora masalah. Ten ono aku. Rasa aku lek sia-sia, bagus kok ning aku jerone bagus lho kuwi. Masa? Ada wong meruh bagus. Bagus jero. Ada wong meruh. Kowe Nuwun sewu malih, Bu. Piye. Mas Budi menawi negesaken Bapak Sucipto menika sampun pas sanget. Lah kula negesne Mas Budi nggih sewae, Mas. Apa jajal? Budi. Bu menika budaya. Ya. Di diuri-uri. Ah. Gadah titel niku Mas Budi niku diodot, Mas. Apa kuwi? Budi bune budaya done dine diuri-uri. Terus Diodot niku budi kaya codot. kaya cocok ngremus kuwi kok. Tembang karo gendok niken. Nggih. Apa kuwi tembange? Apa lho? Sakit rindu. Cocok. Sakit rindu kaya ngerti-ngerti ya rindu ki apa jajal. Ngerti. Ora ngerti nyanyi. Rindu ki kangen. Oh iya. Niki bahasa Inggris pinter ya Ramo bocah iki. Sapa lho? Dik nikan iki pinter sangat nih bahasa Inggris. Masa to? Saestu. Piye yo Padahal ngono? umpama kula tes ngeten iki. Oh, boleh. Market apa bahasa Indonesiane? Pasar. Wah, Terus garden. Garden. Oh. Taman. Terus I want to kiss you. Aku ingin menciummu. Yo. Aja kok ae. I want to kiss you apa, Nduk? I want to kiss you apa? Apa? I want to kiss you. Aku ingin menciummu. Ya, wajah buluk. Iki tak sampe iki cuma lugu lho betul. Dadi wong ora tegale-gale. Tersulan nggih. Oh iya. Sih. Diaturake yuk. Izin. Sakit rindu dening genduk niken. Diaturake. Siap, Nduk? Kan? Sakit rindu kan? Diaturake. Monggo, dadoske karo Mas Bayu Asmara. Nggih. Tersun. Karo sapa? Karo sapa? Kali. Kang maringi menika. Iki kene sawerane. Bojo loro. Gak iso Mosok Urung wayahe, urung wayahe. bojo loro enggak iso. Gak iso. Sebenarnya ada mau cek tekan sih. Kene mengkon mah ya, Dok. Kene sing tekan kene. Lah gak iso sawane kayaknya aku, no. Kayaknya aku ora iso. Jare sik cilik yo karo dhuwit yo nginjip wae.